sudah fix pikantuk bulan Syawal ning berhubung kula payu rabi pancen di cancel Bu. Kula niki hajat namung sekedap resepsi gen kula kali bojone kula teng Temanggung niku namung 12 dinten. Sing barang gawe ki dai kondang 12 dina niku mung sekedap Mas. Lah 12 dinten niku namung batalaken sekitar 37 panggung termasuk daerah kerajaan mriki. Alhamdulillah kersa mundur lan kebagian jadwal Pak Lurah. Soale memang dari 37 panggung ada yang pengertian dan ada yang tidak memaklumi. Sing boten maklumi ngucap mumpuni kita niku ngundang sampean nggih bulan Syawal nunggune 3 tahun. Lah kok malah digagalaken mung jenengan arep payu rabi. Pancen tak jawabi. Sampean nunggu kula 3 tahun. Lah kula nunggu jodone kula 28 tahun jajal. Dalam teng mriki aku ora urusan. Wong kula niki namung pas mumpungaken lagi payu rabi. Lah sing akhire mriko jawab malih panitiane, "Yo mumpune aku seneng sampeyan arep payu rabi. Tapi yo ngapunten ingkang kathah, lek gagalaken aja dadak. Wong kurang 2 wulan kok nembe ngabari walah meneh. Wong aku ngesuk Syawal arep rabi pun aku ora ngerti. Soale kawit kula ditembung kalih Kiai Usman Ridho Ken dados mantune ngantos dumugi ijab kabul niku namung 6 wulan. Bahkan lamaran sampai ijab kabul niku namung 3 wulan. Dados ora nono pingitan ya ora nono, midodareni ya ora nono. Dados nek ngabari dadak niku ya ora ngerti jenenge jodoh. Tapi alhamdulillah panitia wonten ing gene tlatah kerajaan khususnya pemuda sabar sakwetawis nenggo saking sabare kathah joko-joko tuwa teng mriki. Pak sinten? Pak Kadus. Subhanallah. Sik. Aku ngerti. Bisane Pak Kadus niki Joko tua. Kaya kayane ki ngenten-ngenteni mumpuni ngaji tekan kene. Jebule orang ngerti malah saya datang ke sini sudah berdua. Maafkan aku ya Pak Kadus, non sewu. Sudah ada hati yang sedang saya jaga. Malah alhamdulillah saniki dadi mantune kiai. Oh ya, jarene bos sembako. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong klaras pelem kuweni, maring sawah mangan serabi. Walaupun panas cuaca hari ini, alhamdulillah sing penting wis payu rabi. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salam kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ukhliqah wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mukhtar Syafi'i gantansah kula hormati nuninjih kang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustad Wahyudi ugi dumateng Al Ustad Slamet Riyadi. Wabil akhos dumateng Al Ustad Asrofi ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Kerajaan Selomaya ingkang boten waget dalam sifat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula kang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng keluarga besar Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Kaliangkrik, Bapak Camat atau yang mewakili Bapak Daramil atau yang mewakili Bapak Kapolsek atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabillahi khos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Selomaya. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Bambang Dwi Cahya Purnomo selaku Kepala Desa Selomaya saha Ketua Tim Penggerak PKK ugi sak punggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Selomaya mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambah manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara Keluarga Besar Takmir Masjid Bapak Ramadan, Ketua Remaja Bapak Agus Dwi Purnomo dan seluruh keluarga besar kepanitiaan Masjid At-Taqwa Dusun Kerajaan. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya rencang-rencang panitia yang berkontribusi luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat kano klambi seragam anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia ditetepaken imane, ditetepaken islame, tambahi ihsane, paringan sehat panjang umur ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Selomaya, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, Garfa Garda Fatayat ingkang kula banggaaken, Jamaah Maulid Simtuduror, Jamaah Sholawat ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng Ibnu IPPNU Pemuda Karang Taruna Ikatan Remaja Remaji Masjid Musola wonten Kerajaan Selomaya ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya
para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg boten keduman panggonan, ingkang duduk lemprakan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyiplat raklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mengko pengajane tuntas bojoku njaluk diambung. Payu rabi guys. Sedaya para tamu undangan Bapak Haji, Bu Haja, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken dados menungsa niku sing mastatotum ingkang saged ngukur kemampuan. Menawi panjenengan boten saged mriksani jelas raine kula, nggih boten usah mawi memaksakan diri. Soale mumpuni niki namung siji lan angel lan boten nonton gantine niki Bu. Dados panjenengan nek boten saged mriksani raine kula, nggih boten masalah. Soale ngapunten ingkang kathah, panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Malah jujur mawon niki Pak Yai, Pak Lurah, antusias masyarakat pengaosan dinten meniki jujur mawon kula niki rada curiga. Wong kula niki kan biasa ngaji teng Kecamatan Kaliangkrik. Jujur niki teng Krajan sumerep jenengan antusias malah kula curiga. Kaya kayane jenengan boten namung badhe ngaos tapi anu penasaran karo pengantin anyar. Leres? Betul. Pantesan pas kula mawa jembatan ana ibu-ibu bisik-bisik, "Oh ya memper mumpuni mlakune beda." Ngarange sapa sing nambah-nambahi? Wis kendho ki pengantin anyar murbau tesi padha kenceng sembarangan. Lah niki pangapunten amargi niki gedung aula Masjid At-Taqwa enggal nggih Pak Lurah. Nyuwun pangapunten ingkang kathah, kita di depan aula persis. Tak operator sound sistemnya pundi nggih? Oh nggih, Mas, kula nyuwun bantuan niki suara ekone diicalaken mawon. Soale niki kita teng banyak gedung-gedung pemukiman warga, nek ngangge eko malah mboten patoso jelas. Nah, kados niki mawon radi lumayan, kecuali mangke lek lagi maca sholawat. Jadi supaya jelas pembicara ngucap pangandikan niku, jangan ada echo di antara kita, jangan pakai efek apalagi efek samping. Kados niki mawon malah radi lumayan. Volumene dialitaken sekedhik mboten apa Mas. Kula niki suarane memang rada power, apa malih bareng di pengantin anyar dina-dina dices. Payu rabi guys. Matur nuwun Mas operator sound system, muga-muga sound sistemnya tambah laris, rezekine berkah barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Bu, cek suara dulu sampai belakang sana. Halo, assalamualaikum. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman snack, mula melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Berhubung jenengan penasaran karo pengantin anyar, berarti ngajine rasa suwe-suwe. Ya kan pengertian sithik karo pengantin anyar.
Kula minggat jam 11 langkung 20 menit kalau wau. Berarti mangke mandap jam pinten? Jam pinten? Jam loro sore. Ya Allah. Berarti ngajine 4 jam. Jebule wong kerajaan geragas-geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Ternyata masyarakat wonten ing kerajaan, pemuda warga masyarakat Selomoyo ngontenaken pengajian dalam rangka halalun bi halalin, asline teng bulan Syawal. Tapi ternyata niki bulan Dzulqa'dah nembe halal bi halal. Soale ternyata sudah 3 kali tindak tenggene gubuke kula. Dan sudah fix pikantuk bulan Syawal ning berhubung kula payu rabi pancen di cancel Bu. Kula niki hajat namung sekedap resepsi gen kula kali bojone kula teng Temanggung niku namung 12 dinten. Sing barang gawe ki dai kondang 12 dina niku mung sekedap Mas. Lah 12 dinten niku namung batalaken sekitar 37 panggung termasuk daerah kerajaan mriki. Alhamdulillah kersa mundur lan kebagian jadwal Pak Lurah. Soale memang dari 37 panggung ada yang pengertian dan ada yang tidak memaklumi. Sing boten maklumi ngucap mumpuni kita niku ngundang sampean nggih bulan Syawal nunggune 3 tahun. Lah kok malah digagalaken mung jenengan arep payu rabi. Pancen tak jawabi. Sampean nunggu kula 3 tahun. Lah kula nunggu jodone kula 28 tahun jajal. Dalam teng mriki aku ora urusan. Wong kula niki namung pas mumpungaken lagi payu rabi. Lah sing akhire mriko jawab malih panitiane, "Ya mumpune aku seneng sampeyan arep payu rabi. Tapi yo ngapunten ingkang kathah, lek gagalaken aja dadak. Wong kurang 2 wulan kok nembe ngabari walah meneh. Wong aku ngesuk Syawal arep rabi pun aku ora ngerti." Soale kawit kula ditembung kalih Kiai Usman Ridho Ken dados mantune ngantos dumugi ijab kabul niku namung 6 wulan. Bahkan lamaran sampai ijab kabul niku namung 3 wulan. Dados ora nono pingitan ya ora nono, midodareni ya ora nono. Dados nek ngabari dadak niku ya ora ngerti jenenge jodoh. Tapi alhamdulillah panitia wonten ing gene tlatah kerajaan khususnya pemuda sabar sawetawis nenggo saking sabare kathah joko-joko tuwa teng mriki. Pak sinten? Pak Kadus. Subhanallah. Sik. Aku ngerti. Bisane Pak Kadus niki Joko tua. Kaya kayane ki ngenten-ngenteni mumpuni ngaji tekan kene. Jebule orang ngerti malah saya datang ke sini sudah berdua. Maafkan aku ya Pak Kadus, non sewu. Sudah ada hati yang sedang saya jaga. Malah alhamdulillah saniki dadi mantune kiai. Oh ya, jarene bos sembako. Nggih mula kula niki kantun rencana bulan madu jalan-jalan karo didulangi mbako. Mula kenging napa kok niki halal bihalal teng bulan Dzulqa'dah sanes salah panitiane mboten salah mumpuni nggih sanes salah bulane.
karena ternyata halal bihalal tenggene bulan Dzulqa'dah niki tetep ngalap barokah agungnya sasi Ramadan. Soalnya ternyata ngendikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani di dalam kitabnya geniku kitab Ghunyah, pilih bulan Ramadan adalah wasyahru yusatu fi rizqil mu'minin. Bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki untuk orang-orang yang beriman. Kok ora amin? Terlambat. Wis gede tuh dadak dipaksa kon amin barangan ngono kuwi. Ulang. Dijawab yo. Ulang. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani wasyahru yusadu fi rizqil mu'minin. Bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki untuk orang-orang yang beriman. Allahumma amin. Secara logika matematika nggih sekedap niki rada ganti mik meleh. Secara logika matematika nek syawale entek kan duitnya melu entek, betul Bu? Soale menawi sawal dina riyaya malah butuhe akeh modal entek akeh. Bukti nyata nggo nyangoni putun. Oh nang kene ora kompaknya tak pindah mriko. Ora gelem ngrewangi. Aku direwangi nganti jam 2 sore ya Bu ya. Assalamualaikum. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani nek bulan Ramadan niku bulan ditambahkannya rizki kanggo wong sing beriman. Allahumma amin. Tapi kan nek hitung-hitungane wong kerajaan angger Syawal malah enteke duit akeh, betul? Nggo nyangoni putun, nyangoni ponaan, nggo sangu anake dew, sampai tuku klambi anyar mersim. Menawi Syawal malah modale akeh, tapi kenapa kok malah justru niki Syawale telas mlebet bulan Dzulqa'dah tetep pengajian halal bihalal. Leres ngendikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani berarti wong-wong piyayi kerajaan adalah wong-wong sing beriman, mulane ditambah rezekine. Alhamdulillah. Ora masalah niki bulane Dzulqa'dah, sing penting niki niate halal bihalal. Sebab napa? Barokah bulan Syawal, karena jebule Syawal secara bahasa artine jengat. Kok ha. Ki sampe lek guyu kaya ora percaya iki. Tak ulang. Syawal secara lafdi makna bahasa artine kuwi jengat. Jengat ki ono sejarahe. Kok jengat apane? Dulu teng padang pasir ternyata kewan-kewan nek sasi Ramadan niku nderek poso, Mbah. Termasuk wonten kewan ingkang rajin sangat poso, namanya kewan unta. Unta cara mriki? Unta Jawa. Oh, kula kinto malah unta ra katokan. Unta Jawa. Cara mriki unta niku unta. Mboten unta. Unta. Serapa pola nganggo belajar basa kerajaan ben iso dadi mantu sing ning Temanggung. Unta. Ternyata unta nek sasi Ramadan niku ya nderek poso. Dan nek unta sekali poso niku 5 bulan orang nginum sama sekali, gak dahar sama sekali niku kuat. Soale unta niku pun paringi anugerah ting Gusti Allah punuk ingkang inggil kangge nyimpen energi. Mula unta nek sekali nginum banyu sak sumur langsung entek. Niku lah kenang apa? Kula panjenengan menungso lek ngunjuk ken ngangge adab. Salah satunya derek sunai Kanjeng Nabi.
antuke ngunjuk kalih lungguh tiga kali tegukan. Adabnya pertama ngucap bismillah sak tegukan jur ngucap alhamdulillah. Ngucap bismillah malih sak tegukan terus ngucap alhamdulillah. Ngucap bismillah malih sak tegukan ngucap alhamdulillah, supaya iso bedakno endi menungso endi unta. Mula unta niku nek sekali poso sampai gangsal sasi ramangan ranginum sama sekali niku kuat, karena memang dianugerahi oleh Gusti Allah sekali poso saged kuat dangu. Menawi Ramadan unta-unta nggih padha nderek poso, dan setelah Ramadannya selesai, puasanya selesai, maka maaf unta-unta lanang padha golek wedokan. Sing akhire kalau Ramadannya selesai, unta-unta lanang maaf anune padha jengat. Meneh ki sejarahnya ngaten. Mula setelah Ramadan unta-unta maaf unta lanang anune jengat diwastani Syawal. Sing jengat kangge menungso ya aja anune, iman takwane sing padha Aku direwangi ngucap jengat. Ulang. Menawi Ramadan kok unta lanang anune, maka menungso sing iman takwa karo Gusti Allah ngibadahe sing padha Mula karena wis Ramadan padha poso, wis nyuceni karo ibadah, maka kita bulan Syawal dikasih kado teng Gusti Allah nggih niku Idul Fitri. Kok idul jengat ki piye nak? Bahaya banget ki. Cah bujang-bujang ngarep ngene iki modele iso ketemu nang idul jengat ki. Idul Fitri. Wong sing iso nyuceni karo awake dhewe merga wis nyuceni ana ing bulan Ramadan kanthi poso, berarti wong sing duwe Idul Fitri ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ora duwe Idul Fitri, duwene mo Idul jengat. Mula Idul Fitri cara wong Indonesia disebut lebaran. Lebaran niku artine lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ra duwe lebaran. Poso ora tuku klambi anyar. Mula lebaran cara nggenan kula Cilacap diwastani badak. Cara mriki unta. Cara Cilacap badak, cara mriki bodo. Asal kata dari bada, karena bodo bada asal kata dari ba'da. Ba'da artinya setelah poso Ramadan. Berarti wong sing duwe bodo ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ra duwe bodo. Poso ora umahe dicet, wonge mangkat, wonge teko, jilbabe warna apa? Kok warna coklat? Ojo ngarani mantu kiai. Sallu ala Nabi Muhammad. Mula kenging nopo senajan bulan Dzul Qaidah kok tesi halal bihalal, panitia ngajak masyarakat ken sami istiqomah poso. Napa maksudnya istiqomah poso? Senajan siang hari kita tetap tetap ngunjuk, ning kelakuane ken podo tetap poso insya. Niki sing sami kepanasan kena srengenge sampai deleweran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan dadi milu blobor dosane, blobor penyakite. Ngaji sampai jam 2 sore ikhlas. Mboten keduman snack ikhlas.
duduk lemprakan ikhlas. Tuku aji diwadahi gelas mangkat ngaji atine. Nah ngono kuwi dadi backing vokal, ojo backing soda, kepanasan keringetan malah melar. Tuku peci mengko dhisik sabar, tuku peci karo tuku pulas, berkah ngaji awake lemu anake rolas. Idi amini. Wong aku cita-citane ya anake kepingin duwe 11 to, Bu. Titip-titipaken teng pesantren, ken ngaji teng Sidogiri, teng Ploso, teng Lirboyo, titipaken teng Nawawi Bercan, titipaken teng Tegalrejo Magelang. Cita-citane anakku 11. Kan alhamdulillah bojone kula alumni Garjo, santrinipun Mbah Khudori 11 tahun. Dadi kula rencana anak 11. Karena wingi bareng kula resepsi teng Temanggung dikenal-kenalake kali saudereke bojone kula. Ngapunten nggih, kula ngucape ki susah. Suami kula napa kakunge kula napa garwane kula napa semane kula. Kok kaya ora pas ngaten niku. Radi kaku sing ngucape. Soale kula wingi kula ngaji teng Tegal sebelah Brebes. Pancen bojone kula nek ngaji sakniki nderek, tapi mboten tumut ing panggung. Soale nek nderek teng panggung ki bayarane beda. Sak paket malah larang niku. Lah panci nek mandhape wangsul menika kacane mobil tak buka. Lah bareng ngaten sumerep lah bojone kula, ibu-ibu sami ngendikan, "Oh, iki lanangane." Aku krungu batin, kok kaya bebek. Kula tenggene bojone kula dikenal-kenalke kali sedereke, ternyata Pak Lee, Pak Dene niku kathah ingkang kagungan putra-putra kembar. Sehingga kula rencanane niku ya anak 11 niku ya meteng ping 6 mawon mboten napa-napa lah. Meteng loro kados niku rencanane. Amin Allahumma. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi sulsara. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina
shollu ala Nabi Muhammad. Subhanallah, gelangi nganti tekan sikut ya Allah. Juragan sayur mriki nggih. Alhamdulillah, ngapunten Pak Lurah, Pak Lurah, barang kula ngadeg ten mriki setelah saya baca sholawat, saya meniteni dan menengeri jebule ning slempedan mriku ya ana menungso barang ya. Lek ngaji kaya lagi piknik tamasya nggih Bu nggih. Mudah-mudahan leres niki adalah majelis taklim tamannya swarga, dikumpulaken sareng kali Kanjeng Nabi sesuk teng swargane Allah. Allahumma. Niki grup rebananya dari mana? Dari Kuwayuan. Niki karena semangat saya sawer dulu Pak kangge grup rebana, monggo-monggo. Sami-sami. Pinter lek mangsuli, rasa repot-repot tapi ditampani. Ngapunten Pak Lurah, Mbak Yai, Pak Yai, dalem seneng nyawer santri. Niki santri nggih? Santri tapi rada tuwa sithik. Jen. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Paling penting mali muga-muga diparingi istiqomah. Sebab ana pangandikan ana tastaqim tarbah, sapa wonge sing istiqomah amangka bakal urip bejo. Allahumma. Tang dunya niki barang sing paling angel ki istiqomah. Soale secara bahasa istiqomah niku artine ajeg. Tapi kan menawi ajeg tidak ada perubahan, rada bertentangan dengan cita-cita kita kepingin jadi orang beruntung. Siapa orang-orang beruntung? Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Niku namanya orang beruntung. Tapi naik ajeg, masa wis poso sawalemon entek mlebete bulan Dzulqa'dah kok prinsipe aku masih seperti yang rugi dong. Nek esi kaya wingi namanya maka istiqomah arti secara tepat adalah di dalam sholate kula panjenengan sedaya ingkang dipun wastani ihdinas siratal mustaqim. Wong sing istiqomah niku wong sing jejeg tur lurus anggon nglakoni ibadah insya Allah. Mula niku istiqomah karo dawam tingkatannya. Halo, anu ngajine sampai jam 2 sore kan? Ya mung takon tok aku genahno. Ki nek labu suwe ki labu serius aku. Apa meneh nek alis aku selengkirut ngene iki serius banget iki. Istiqomah karo dawam tingkatannya lebih tinggi Pak Lurah dadi lurah istiqomah banget Bu. 3 periode guys. Dilihat dari perutnya Pak Lurah. Ki koyo kayane 3 periode ki balik modal. Maafkan aku ya Lur. Jangan tahan napas biasa aja Mbak Lurah. Padahal langsung kembang kempis. Istiqomah karo dawam tingkatannya lebih tinggi istiqomah. Anu Mas Sinom nun sewu mas-mas pemuda kerajaan. Kula nyun bantuan niki anu mejane saged dipindah mawon nggih. Nggih. Kula niku mandan campuran kadal. Jarang nginum kula. Dados ngapunten pun pindah mawon nggih. Niki kadus bujang niki. Wonten niki rondo, wonten. Siap. Langgih pojok malih Pak, kadus ngapunten. Nggih. Saling ngapunten sangat Pak Lurah, Pak Yai. Dalem cekap mboten mriki mawon. Matur nuwun. Kadus bujang. Ya aja ta.
niki padha-padha kula bojone teng mriku mboten nderek mriki. Pak Kadus ki bujang tombok nganti nyetrum-nyetrum kan repot to. Murah ditinggal ning kene barangan modele. Sing sabar nggih Pak Kadus. Nek kanca kancane jenengan kok guyanane ngaten berarti lek sederekan lan ngene kekonconan ki kentel. Tepuk tangan dulu dong. Luar biasa ya Allah. Jenengan yo ki aja penjorangan ngono kita. Mesake Pak Kadus wajib pucet banget niku lho. Sampeyan untung ra ndek darah tinggi. Langsung pucet ngeten niku kan anemia. Sing sehat-sehat Pak Kadus nggih. Semangat golek rondo niki Pak. Salu ala Nabi Muhammad. Istiqomah karo dawam. Lah niki kan asik to lek ngaji. Soalnya ngapunten sangat. Niki panggungnya rada pating krembut niki. Nggih saestu diduk sebelah kiri mendusule sebelah tengen. Repot niki. Ngerti ki panggung-panggung modele panggung pengantin anyar. Assalamualaikum. Subhanallah, nganti ngisor wit duren barangan do ngaos do ngaji ya Allah. Penasaran karo mumpuni. Nggih ya, tak rasa-rasa pancen sedurunge karo sakwise bojo, lebih cerdas sakwise bojo, Bu. Sale sakniki materi sono sing mikir bareng ngaten niku Bu ya Allah. Bu. Istiqomah karo dawam tingkatannya lebih tinggi istiqomah. Soale manawi dawam niku artine langgeng, mendawamkan niku artine nglanggengaken. Lah jenenge wong kebiasaan durung mesti kebiasaan sae. Soale nek istiqomah wis mesti nglanggengaken barang sae. Tapi nek dawam ana sing diwastani daimul maksiat. Wong kok duwe kebiasaan setindak-tindake mesti gawe maksiat. Ana niki kejadian biyen tahun 2015 kula ngaji teng satu daerah. Wonge niku seneng mangkat pengajian. Ya kadang-kadang dadi juru parkir kaya sinom-sinoman kerajaan. Tapi nek bengi ning pos kamling nyekele kitab Toret sing ditata karo digeret. Sing munine teplek kuwi kasut, teplek kuwi bedor, teplek kuwi kenci. Oh bapaknya apal jenengan. Teplek kuwi cengek, teplek kuwi sangan. Bapake bandare malah takon. Kok mumpuni apal Kiai dilawan kok malah mantan bandar ngarang maneh. Wong kene lambene branyak banget. Salu ala Nabi Muhammad. Tapi ternyata pas 2015 kuwi wonge wis rada taubat. Mangkat pengajian teng pengajiane kula ning pangapunten mboten kula sebetaken desa lan daerahe. Hari ini Pak Lurah kok seorang public figure ngucap nama seseorang secara langsung, orangnya kok nggak terima, gampang tersinggung. Apa boleh saniki zaman-zaman media sosial, public figure asal ngucap langsung viral. Ora ical-ical ki beritane. Apa boleh kok tokoh ulama sekelas penceramah kepleset mau sidik omong, walaupun tidak ada saksi mata tapi ada saksi lensa. Apa meneh mumpuni asal ngucap asal ngomong kepleset sidik, waduh lambeku iso mlebu kerangkeng niki. Mula tidak saya sebut nama daerahnya. Nek alhamdulillah jam terbangnya wis rada tinggi kula Pak Lurah, rada pengalaman dadi rada ngerti. 2015 ada seorang bapak-bapak ikut pengajian saya di satu daerah. Piyambake mangkat ngaji nyarengi kula, wangsule nggih nyarengi kula. Kula mangkat 8:30 dalu mandhap jam 11, piyambake mbuntuti lewat wingkinge mobile kula. Jebule mentolo piyambake niku mangkat ngaos nyate ngeten. Ya Allah, kula niki jujur mawon pun rada taubat.
Tapi kok niki lagi kesandung utang sak pirang-pirang. Aku mangkat ngaji karo Mumpuni supaya pikiranku rada tenang. Jane niate sae niku. Aku ora kepengin cepet nyarutangi ning pikiranku supaya tenang. Lah wang sule mriksani plat nomor mobile kula diapalaken tekan omah terus go masang togel. Dan jebule ternyata alhamdulillah tembus metu. Menang togel terus ge nyarutang. Luwihane nggih tumbas gula kopi teh terus tindak tenggene kula. Soane nggih sae bahasane Mbak Mumpuni sepindah dalam silaturahim. Kaping kalipun kula badhe ngaturaken agunging panuwun. Saleh niki kala wingi njenengan ngaji teng desane kula ya Allah, kula pikantuk hidayah. Soalnya kalau mangkat kesandung utang kok langsung pikirannya kalau tenang. Gara-garane kalau sumerep plat nomor jenengan langsung tekan omah tak pasang togel. Alhamdulillah metu duit menang togel nggo nyarutang. Nah niki lewiyane monggo kula tumbasaken gula kopi teh jenengan Medang. Sekalian kula badhe tangle niku duit menang togel nek nggih nyarutang niku halal napa mboten? Wong aku sing ditakoni kok jenengan sing jawab. Saderenge kula jawab, pancen tak takon balik. Pak, jenengan agamane napa? Kula Islam tulen. Aku Islam ki sejak kula lahir Mbak Mumpuni langsung Islam. Nah, jenengan kan Islam yang mukallaf. Mukallaf niku iso bedakno mana salah mana benar, mana hak mana batil, mana halal mana haram. Dan jenengan kok ya wis ngerti to carane judi nganti hasilnya judi kuwi haram kabeh. Kok mawi wani-wanine takon karo nyong, kowe duit menang togel nggo nyarutang halal apa ora? Ujar kula halal Mbak Mumpuni. Bisane halal. Lho sing tek pasang kan plat nomor kiai. Aku batin ki ujar-ujare kiai nggo tutup geni neraka apa? Maka saya sampaikan maaf ngapunten, jangankan barang haram, amplop serangan fajar iku namanya duit suap sogokan alias samar ora cetok, diwastani barang subhat. Ora samesem-mesem jenengan bemelu nampani kok. Amplop serangan fajar masyarakat jawab, Mumpuni sapa sing jaluk? Wong kita kan orang jaluk. Wong dikei ya ditampani. Mosok suket teki ning tengah bulak ana rezeki kok malah ditolak. Saya sampaikan kepada jenengan, amplop serangan fajar bukan rezeki tapi duit setan. Setan pindah tengen ben krungu. Assalamualaikum. Duit serangan fajar bukan rezeki tapi duit Kenapa duit setan? Karena ngendikane Kanjeng Nabi ar-rashi wal murtashi finnar, sing nyokok lan sing disokok dua-duanya manggoning neraka. Tak ulang ben sebelah kiri kana krungu. Assalamualaikum. Hadis riwayat At-Tirmidzi, Nabi ngendikaaken ar-rashi wal murtashi finnar, sing nyokok lan sing disokok dua-duanya manggoning neraka. Maaf Bu, jujur itu menyakitkan. Jarene oleh Mumpuni berbohong demi kebaikan boleh. Cari kitab Adhkarun Nawawi, berbohong demi kebaikan ning konten 3, sepindah berbohong ning medan perang, diculik dadi tawanan, nek jujur malah membahayakan negaranya, maka lebih baik ngapusi lawan untuk menyelamatkan bangsa. Niku yang pertama. Yang kedua, berbohong demi kebaikan dalam rangka mendamaikan kedua belah pihak yang lagi berseteru tukaran, lagi padu, diapusi ora popo. Kaya wingi tanggane aku lebar pilihan presiden, suami istri jebule beda pilihan.
suaminya milih Prabroro, istrinya milih Janggar. Tapi walaupun suaminya milih Prabroro, istrinya milih Janggar, wingi sing wadon meteng maning. Kuwi cerita ngarang, tapi boleh dalam rangka nopo mendamaikan kedua belah pihak yang sedang berseteru. Dan jari kitab Adhkarun Nawawi, berbohong demi kebaikan boleh, suami kepada istri, istri ngapusi suami, tapi litahabbub. Saya ulang, suami istri boleh saling ngapusi, tapi litahabbub, dalam rangka meningkatkan himah rasa cinta. Contoh, bojo wedoke ireng banget, saking irengnya nganti pipine ngapal. Tapi suami kalau di rumah mesti romantis, manggil istrinya dengan panggilan ya Humairah, wahai pipi yang kemerah-merahan, padahal pipi nganti ngapal. Tapi boleh malah dianjurkan suami istri saling ngapusi dalam rangka meningkatkan rasa ghirah cinta. Selain itu ngapusi tetap dosa ngapusi. Mulut jujur itu menyakitkan, jenengan ireng tundang tenggudeng mesti mangkel, jenengan lemu tundang brot gembrot tuh enek rasane weteng, apa meneh tundang sumpel bom pingin balang watu rasane, nyong merongos tundang ngos merongos pingin napluk nyong rasane dalam saiki ayu. Ya Allah matur nuwun ana sing ngrumati karo ngelus-ngelus tiap dinten soalé Bu. Ibune pinter lek ngendikan, ya saiki ayo nang dina-dina kramas ngono aja. Wih, jilbab joki kuwi. Jarene saiki ayo dina-dina kramas. Ngerti-ngertine jenengan ki. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka jenenge amplop serangan fajar niku duit setan, sebab ar-rasyi wal murtasi finnar, sing nyokok lan sing disokok dua-duanya mlebu neraka. Mula maaf, duit serangan fajar kuwi duit suap. Konsepe jenengan wis mantep milih A umpama, tapi gara-gara dikai duit dari B akhirnya abot mending milih B mergo ngekei duit 50.000. Niku namanya duit suap alias duit set. Luwi-luwi mung ditampani amplope, ora dicoblos wonge. Ora mung duit setan tapi duit Kok pinter jenengan. Mula tak takon sepisan maneh, Bu. Berarti duit serangan fajar, duit suap napa sanes? Suap. Nyong direwangi ngucap suap. Ulang. Duit serangan fajar suap napa sanes? Suap. Sogokan napa sanes? Sogokan. Berarti sing nyogok karo sing disogok dosa napa mboten? Mboten. Kan ar-rasyi wal murtasyi finnar, sing nyogok lan sing disogok ora dosa tapi langsung mlebu neraka. Ibune batin, ya Allah wis terlanjur nggo tuku sate. Maaf mangan barang haram sitik apa meneh kathah ibarat kulit keslomot tegesan. Ibu tahu tegesan enggak? Puntung rokok utawi mangan barang haram sitik utawi kathah niku ibarat kulit keslomot bara api. Bara api cara Cilacap bamba, cara Brebes Pantura mriko nyebute wangwa, cara mriki dalam wawa. Laras Pak Kiai, wowo kayak kenal namanya deh. Wowo iki kudu hati-hati lho. Mengko rame maning viral iki. Wowo. Sik. Wowo. Wowo. Mowo. Oh wowo. Wowo.
nggih wawu. Wawa. Kok bahaya banget iki. Wawa. Aku mengko tekan omah ditakoni karo bojoku, mumpuni ngaji karo wong kerajaan entuk apa? Wawa. Tapi iki wawa geni nggih. Oke. Wawa. Mangan barang haram sidik apa meneh kathah sengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot. Wawa. Mesti ana bekase. Niki ben mboten salah paham. Tak break sekedap. Anu ngajine sampai jam 2 sore kan? Ya mung takon tok aku. Soalnya niki kula nampi titipan amanah. Nih amanah ra dipanjang niki. Sing damel surat niki adalah Pak Ustadz Wahyudi. Pundi niki Pak Ustadz Wahyudi? Yang tanggung jawab. Sing wau nika numpak mobil Pajero teng atap Pak Kadus, ya Allah, rasa-rasane nembe numpak mobil Pajero, ya Allah. Apa dikeken Pak Lurah? Bener apa-apa Pak Kades karo Pak Kadus ben tunyuk-tunyukan. Pak Kadus niku munggah teng sunroof Pajero wis kaya tempur niku rasane, ya Allah. Jebulane durung payu rabi modele ngaten lah. Ya. Niki Pak Ustadz Wahyudi damel surat begini suratnya. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni temen nggih? Kabar baiknya kami panitia Jamaah Masjid At-Taqwa Pemuda Kerajaan menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah sekitar 3 tahun setengah. Kawit tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Meteng babaran meteng meneh. Saking dangune 3 tahun setengah. Dan kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi infak Masjid At-Taqwa. Oh, badhe beresin niki aula niki. Oh ya bener si pating seladang derung patoso rapih untuk merewangi finishing aula Masjid At-Taqwa. Duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Seratane kados niku. Cuma kebablasan gone maca. Bu, jenengan rawuh mriki silaturahim. Kaping kalipun badhe diajak sedekah. Kinten-kinten diajak sedekah ikhlas mboten? Saestu? Tenanan? Man arafa nafsih arafa rabbih. Wong iso ngukur kemampuane dhewe, iso ngukur karo apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Dados kami tidak njaluk, kami tidak meminta, kami tidak memaksa, tapi ngajak sedekah. Berarti Mas Tato tum sedekah sae mboten? Sae, tapi sesuai kemampuan sing kirane sugih. Nggone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane motor PCX, gelange selengan nganti tekan sikut. Ali-aline sekeong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah nggo masjid 2000? Kan isin karo wudele 2000 solasi maning. Ya duit tetap duit monine, tapi Mas Tato tum ngukur kemampuan. Monggo kotak infaknya sudah siap. Naik 1 teng panggung niki asisten boten. Niki asistene kula sing badhe nyemplungaken duite Pak Kadus. Pada asistene nyong sing nyemplungna duite, tapi kan duite nyong. Oh. Ya kan tak kowe ngerti disit bener pada salah paham. Jenengan persiapan melung rogoh dompet.
dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk ketemu sarutangi. Bapak-bapak silakan monggo sami ngrogo sakathok. Pak Kadu sarungan ra katokan ya. Wis ora bawa sarrogo-rogo silakan. Monggo kotak infaknya muter sinabi maca selawat kalian grup rebana saking Nurul Mustafa Kawayuhan Magelang. Monggo sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba Maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala wanilam tak Muhammad wa Abu Bakari Siddiq wa Siddiq Siddiq li sayyidil khulafa narjunya fadlil maula an'im lana bi shifa maulaya salli bikal Mustafa salim ya Rabbi ala mujtaba salim ya Rabbi ala mujtaba wanilam dak Muhammad Umar ibn al-Khattabi basyiran bil jannah wa bil adli syahira terjunya fadlil maula aslih bihi halana maulaya salli ala habibikal Mustafa nabikal mujtaba salim ya Rabbi ala wanilam tak Muhammad Usman ibn al-Affani Zahaya wal iman wa syadakat du'afa terjunya fadlil maula itmi hawa ijana maulaya salli ala habibikal Mustafa ya Rabbi ala mujtaba salim ya Rabbi ala mujtaba wanilam tak Muhammad Irfan Ali Haidara Nabil Ali wa Sayyidah Syuraba terjunya fadlil maula barij bihi hammana maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala wanilam tak Muhammad Usman ibn al-Affani Zahaya wal iman wa syadakat du'afa terjunya fadlil maula ikti hawa ijana maulaya salli habibikal Mustafa
ربي على نبيك المجتبى ولم تك محمد وأبا بكر صديق غير صديق صديق لسيد الخلفاء نرجو من فضل المولى أنعم لنا بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى اللهم صل على محمد. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal nggih Bu nggih. Saya mewakili segenap panitia pembangunan Masjid At-Taqwa menyampaikan agunging panuwun. Jenengan jangan salah paham, kotak infak mangken niki yang diedarkan bukan untuk mengganti dana pengajian dinten niki, tapi mutlak kangge finishing gedung aula wonten halaman Masjid At-Taqwa. Maka janjinipun pangeran kali panjenengan sedaya ingkang sami remen sedekah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambaraken kali Gusti Allah kaya dene nandur wiji siji tukule 7. Barang pun tukul 7 mangke setiap tangkai cabange 100 ping 7 sama dengan 700. Tesi ditambah malih janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kangge piyayi-piyayi ingkang remen sedekah. Allahumma. Dinten menika panjenengan sedekah arupi yatra arta duit. Mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan bonten bentuke duit, tapi bentuke badane sehat, sehate walafiah, putra putri solih solihah, putrane padha ahli Quran, keluargane adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tangga tepalih. Niku ganti saking jalan sedekah nggih nolak bala narik rizki ingkang barokah. Amin Allahumma. Monggo kotak infake tetap berjalan, sorbane tetap keliling, ngajine dilanjut sampai jam 2 sore kan? Oh, berarti salat duhure 2:30. Subhanallah. Modele wong kerajaan. Duhur ke asaran, asar ke magriben. Jawabane kolo-kolo. Salu ala Nabi Muhammad. Wong kebiasaan mangan barang syubhat. Syubhat niku halal ora, haram yo ora. Ora cetok, samar, mboten jelas. Soale ternyata oh nggih, bakul pop mie derek infak. Matur Mbak Nun sangat, tepuk tangan dulu dong, luar biasa. Matur nuwun bakul pop mie. Oh bakul es. Ngucap es sing biasa bae masa aja karo emosi. Es. Emosi. Pun laris-laris matur Mbak Nun sangat nggih. Niki kesadaran begitu tinggi saking bakul es, bakul pop mie. Mangke niki rombongan niku kali rencang-rencang bakul-bakul sedanten. Masyaallah 2000, 5000, 10.000, 2500. Alhamdulillah. Aku mangke niki nggih sumerep Pak Banser malah maringi 1.000. Tapi kan sepisan tok. Lan jenengan sing dipun suni istiqomah, Bu. Kanjeng Nabi ngendikaaken kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, wong kebiasaan mangan barang syubhat. Syubhat niku contone ngeten, Bu. Jenengan nemu pelem. Wite-wite tiang sanes. Lah dereng nyuwun ijine dumeh nemu. Jenengan perihal alasane alah nemu iki barange si apik.
Lah nemu niki dereng nyuwun ijine karo sing duweni niku jenenge syubhat. Halal ora, haram yo ora, alias samar binti ora cetha. Wong kebiasaan mangan barang syubhat, maka menjadikan hatine gelap. Wong nek wis atine gelap, akhirnya kebiasaan mangan barang haram nyambung. Maka ngendikane Kanjeng Nabi, wong kok kebiasaan mangan barang haram, atine mboten namung gelap peteng, tapi atine mati. Wong kok atine mati, susah menerima masukan, susah menerima kritikan. Dadi hidayah niku susah tembus. Soale napa? Nek mlebu kuping tengan kok bablas kuping kiwa, kira do lumayan, bablas berarti pernah mlebu. Tapi nek wong atine mati, ora mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa, tapi mlebu kuping tengen mental balik meneh. Soleh ale atine mati. Sinten sing atine mati nika contoh. Korupsi 270 triliun ketangkep kok mung cengar-cengir. Kan atine mati niku. Nggak punya rasa kemanusiaan, malah nganti sing wadone disuwuni penjelasan ya mung cengar-cengir karo sarang heong barang. Niku kan berarti karena wis kebiasaan mangan haram, dagingnya pun kecampur daging sing mangan niku kecampur haram, maka sampai hilang rasa empati, rasa kemanusiaan, dadi hilang rasa duwe respect. Sebab ternyata kebiasaan mangan barang haram. Naudzubillahi min. Mula saking pun menika, in ahsantum li anfusikum. Sinom cobi lek ngitung infak ting lebete masjid mboten apa. Ben mboten dikirane niku duit saweran nggih mumpuni. Ngitung mentolo ning ngarepku barang ngono ki modele. Yo ngerti jenengan ora mungkin bakal korupsi, tapi monggo ngetange pun kersane amanah. Niki sajane aku nek pindah ngene aku kepingin nginum degan, Bu. Tapi niki sanes kelapa muda, niki cengkir. Yo jane pinter ki panitia sing maringi cengkir, ana maksude. Pengantin anyar diparingi cengkir ben kenceng gone jungkir. Pinteran nggih. Sinten sing menek klapa niki? Jenengan. Matur mbah nuwun. Mboten bandar tokil niki bandare klopo. Matur mbano niki cengkir, mboten kenceng gone cungkir tapi kenceng gone mikir ngono kuwi. Matur mbano sangat Pak Panitia. Halo. Assalamualaikum. Bu. Konsepe wong nandur niku in ahsantum. Aku tak pindarene dhisik ya Bu ya. Nggih soalnya niki ngajine harus pakai tenaga ekstra niki. Harus pakai tenaga dalam. Kita mbane bayarane beda meneh iki. Wakai jamaah ngenten iki ngisor kolonge panggung barangan. Bu. Allah ngendikaaken in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen sae. Soale nandur mesti ngunduh, nandur apik ya panene. Nah ngono direwangi. Ben nganti jam 2 sore ben ora tak tinggal rono meneh. Ulang. Ya. Ulang. Nandur apik ya panene. Sing nandur ala aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik mon kadang-kadang panene mboten patoso sae. Nggih mboten. Sing kabuk padahal wis dirabuk, wis diileni banyu, ya disemprot, monesi diserang wereng, dipangantik, diserang man. Apa to jenengan ki?
ngucap manuk ya kok sensitif. Ki lagi cerita manuk sing ana matane. Ngaji pikirane rono-rono. Sing nandur sae mawon kadang-kadang panene ora patoso sae. Ki mboten? Lho kok malah sengaja nandur ala, luwih-luwih. Ora nandur kok ngarep-arep ngunduh. Nyolong. Nebas. Jenenge nandur mesti ana unduh-unduhane, Cilacap ana prinsip ngeten. Wong tua kok ora salat silahkan. Ora nyambut gawe bener monggo, arep pasang judi slot terserah. Tapi maaf, jenenge wong tua nandur, anak pun iso ngunduh. Dengan cara apa? Nek wong tuane nandur, maka sing panen ora ketemu awak bakal ketemu anak. Duka mriki wonten prinsip kados niku mboten? Wonten. Ora ketemu awak bakal ketemu anak. Mula niku kalau hari ini kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Artinya rupanya orang tua kita sudah satu langkah lebih maju memikirkan secara matang. Iso nandur opo ya? Ben anak turunanku iso nyicipi tanduranku. Harusnya kita sekarang kan mikir begitu. Aku iso nandur opo ya? Ben anak turunanku yo iso ngraosaken apa sing tak tandur. Wong aku mung petani yo. Dina-dina anak tak titipke karo kiai. Aku ora iso mragati marisi bondo yo. Muga-muga iso marisi ilmu. Nandur niku jenenge. Wong aku ora mondok nang pesantren, yo anakku sing kudune mondok. Nandur niku. Soale napa jenenge nandur mesti bakal ngunduh. Si nandur apik mawon kadang-kadang panene durung mesti sae. Mosok kok malah dadi menungso sengaja nandur Allah. Mula biyen bapaknya Imam Syafi'i ngajine sampai jam 2 sore kan? Ya takon tok aku genah. Selabu serius ki nggih. Biyen bapaknya Imam Syafi'i waktu statusnya masih bujang. Ibu tahu bujang enggak? Perjaka masih single tapi calanang. Cara mriki napa? What? Joko. Sedulure Wowo. Joko Wowo. Bodo. Ya. Unta. Si sedulur gue. Unta Wowo. Joko. Oh iya dulur gue sedulur benar-benar. Joko. Bapaknya Imam Syafi'i waktu status si Joko melakukan perjalanan roda tebih, ternyata tengah perjalanan kentean sangu memutuskan istirahat di tengah hutan, teng pinggir kali, teng pinggir lepen. Ternyata kentean sangu ucap donga, ya Allah niki kula ngelih banget. Ibu tahu ngelih enggak? Basa Korea Selatan kencot. Ya Allah aku lagi kencot banget niki ya Allah. Tulung aku paringi rezeki mesti aku tambah gede syukure. Ngucap ngaten niku. Tiba-tiba ono jambu keli ning kali. What is a keli? Keli is a kenter. What is a kenter? Kenter is a kendang. What is a kendang? Kendang is a hanyut. You know hanyut? Ah yes, I do pakdel. Bareng ono jambu keli ning kali dipun pundhut kali Bapak Imam Syafi'i karo ngucap, ya Allah aku nembe ndonga kok langsung dijabah, matur nuwun. Niki jambune kula dhahar du Gusti, ngucap bismillah dipangan separo ono sing granjel. Ya Allah kok aku asal mangan yo. Nek iki jambu berarti ono wite, nek ono wite berarti ono sing nandur, nek ono sing nandur ono sing duweni. Berarti aku mangan ki sembarang mangan niki. Akhirnya keweden mbok nganti mlebet teng wetenge niku adalah barang haram. Sing arep piyambake menyusuri sedawane kali dipun cari siapa yang punya jambu niku. Ketemulah dengan perkebunan jambu beberapa hektar, ternyata lagi panen raya. Ditangleti karo Bapak Imam Syafi'i. Assalamualaikum Pak Kaji. Waalaikumsalam. Wonten napa Mas? Nun sewu Pak Kaji napa leres jenengan sing kagungan perkebunan jambu sak pirang-pirang hektar niki? Nggih kula piyambak wonten napa? Ya Allah Pak Kaji kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Niki wau kula lagi perjalanan kentekan sangu. Kula lagi kencot banget. Lah niki kok jambune jenengan liwat.
kelining kali tak pundhut terus tak pangan. Lah niki pun mlebet separo teng weteng niki parwane kula wangsulaken. Lah niki kula nyuwun ikhlasin jenengan Pak Kaji, kula wedi sanget. Kula ajri mbok bilih niki jambune dados mboten halal teng wetenge kula. Apa jawabane bos jambu? Piye ya Mas? Kok sampean ki aneh dadi menungso. Wis dipangan kok nembe ngomong. Tapi ya piye meneh jenengan jare njaluk ikhlasnya aku ngeten. Supaya aku ikhlas karo jambu separo sing sampean pangan, maka sampean kudu kerja karo aku 3 tahun tapi ora bayaran. Ya Allah, Pak Kaji, ikhlasin jenengan kados niku? Nggih. Nggih sampun Pak Kaji. Tak lakoni menawi niku ndadosaken ikhlasin jenengan. Tak kerja karo jenengan walaupun tanpa bayaran, sing penting jenengan ikhlas karo jambu separo sing kula pangan. Tenanan, dilakoni kerja 3 tahun tanpa upah, dina-dina mung sak dintene diparingi daran ping kalih, mau namung diparingi baju petelesan kanggo nyambut gawe kerja. Setelah 3 tahun berlalu, Bapak Imam Syafi'i takon malih karo Pak Kaji. Pak Kaji, niki pun jatuh tempo kula kerja kali jenengan 3 tahun. Walaupun niki jambune wis 3 tahun kepengker kula toke mbiyen. Dinten niki jenengan pun ikhlas napa dereng kali jambu teng wetenge kula. Piye ya Mas? Aku rasane ki ana sing granjel bae kok Mas. Ngeten Mas, supaya aku ikhlas karo jambu separo sing sampean pangan, sampean dina iki kudu nikah karo anakku wedok. Ya Allah, Pak Kaji. Ora samawi diperintah niku sing tak arep-arep. Kapan kalau nikahi putri jenengan? Sik Mas, ojo kesesok GR sampean. Anak wedok yang akan saya nikahkan dengan sampean, maaf, kekurangan fisiknya, matanya buta, kupingnya tuli, kakinya lumpuh. Lah, kuwi menungso apa udo Pak Kaji? Menungso anakku dhewe kok. Pripun ya Pak Kaji kok rada berat sing niki? Aku kan ganteng Pak Kaji. Nek putri jenengan picek ya ora weruh. Budek meneh. Dipanggil sayang ya ora nyauti. Luwi-luwi lumpuh. Tapi kan sing lumpuh sikile ya Pak Kaji. Ya ora apa-apa lah isih kena diarah. Kapan kula nikahi putri jenengan? Ngesuk pagi. Ya Allah, kok keseso sanget Pak Kaji? Kula dereng gadah mahar, kula dereng persiapan. Ora sa mahar-maharan Mas. Mahare sampean nikahi anakku wadok bimahrul jambu separo sing 3 tahun biyen sampean pangan. Mahare niku Pak Kaji? Hooh. Sampun Pak Kaji. Kula ikhlas nikahi putri jenengan ngenjing pagi. Tenanan. Keesokan paginya Bapak Imam Syafi'i statusnya berubah, boten bujang Joko meneh tapi dadi pengantin kakung. Wali nikah saksi nikah pun siap. Bapak Imam Syafi'i lagi nunggu-nunggu. Kapan ki nganten wedok metu ya? Arep tak titeni ki sikile ngambah lemah opo ora? Jebule masih disimpan di dalam rumah. Ijab kabulnya sah setelah abdu nikah. Bareng bengi terjadilah malam pertama guys. Bareng bengi malam pertama Bapak Imam Syafi'i langsung nuju tenggene kamar nganten wedok. Dan ternyata arep ketok pintu. Kelingan ngapain ketok pintu nganu budeg. Rasito ketok pintu, akhirnya langsung masuk teng lebete kamar. Padang lampune, indah hiasane. Walaupun Bapak Imam Syafi'i tahu istrinya adalah orang yang tuli budeg, tapi tetap ngucap salam sebagai adab pengantin lanang ketemu ngantin wedok. Baru ngucap salam walaupun tidak ada sinyauri, piyambake tetap beri keyakinan ngangge adab. Assalamualaikum. Ternyata beberapa waktu kemudian ada suara jawabi. Ternyata muncullah yang jawabi sesosok gadis yang cantik jelita, cantiknya luar biasa, gede dhuwur lencir kuning, irunge bangir mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, lambene tipis, meringis-meringis, ayune persis kaya mumpuni. Lek guyu kaya ngeceh banget sampean kok. Ini guyu-guyu body shaming angger kayak iki.
Saking cantiknya putri bos jamu ya Allah, nganti bokonge semok denok montok niki pakai kol-kolah kubro. Saking cantiknya Bapak Imam Syafi'i sujud syukur nggak mandek-mandek, saking kagetnya karena dapat jackpot nggak sesuai dengan ngendikane Bapak Moro Sepuh, sing akhirnya karena saking cantiknya Bapak Imam Syafi'i di malam pertama langsung terjadilah kiu-kiu cukurukuk kuk deruk wis ngalami ngapunten, beda penganten, beda tirakatnya, beda rumah tangga, beda ceritanya. Begini, mbak-mbak sekalian yang belum payu rapi, Pak Kadus, Joko Tua Barang, atau penganten-penganten lawas, penganten bodol, dan bodolan penganten, plus penganten-penganten expired kadaluarsa. Jenengan mendengar juga nggak apa-apa. Begini, malam ijab kabul iki contoh ngeten, paginya ijab kabul, malamnya niku adalah malam ijab kabul, di mana malam ijab kabul adalah malam yang tidak tertolaknya doa bagi pengantin kakung dan pengantin putri. Mula kathah menawi garja piyambak khususnya ahli tirakat, bojone kula mawon pikantuk dawuh saking punyai, sinten kemawon monggo ketika malam pertama dihidupkan untuk eling kali Gusti Allah, mumpung dongane mboten tertolak. Dados eling kali Gusti Allah kan wonten lantarane, Bu. Lantarane napa? Saged salat taubat, salat hajat, kemudian mujahadah, saged maca Yasin nggih maca Yasin, maca Quran silakan. Sing penting teng malam ijab kabul. Jangan langsung kuk deruk, kan masih ada malam yang lain. Khusus cari malam Jumatnya rumin malam mboten napa-napa. Bojone kula malah alhamdulillah menamung pikantuk dawuh sewengi wonten rencang santri dipun dawuhi nganti 40 jidina guys. Nganti nieng. Mung 40 jidina ya ora nganti nieng to. Niki tergantung dawuh saking punyai. Berarti ngono ku ya angel ya mupune ora angel. Wong kabeh mau niku wong bebojonan ora mung karena nafsu, tapi kan salah satu tujuannya golek keturunan sing sae. Dados ya menggaulipun dengan adab yang sae. Tapi dening Bapak Imam Syafi'i langsung cukurukuk. Lho, bapaknya Imam Syafi'i tirakatnya di atas umumnya tirakate kulon jenengan wong awam. Maka ternyata Bapak Imam Syafi'i walaupun langsung kuk deruk, waya subuhan terus keramas, keramas terus subuhan. Tadi kepengen cepet balik ini ya. Keramas terus subuhan, lapor karo Bapak Moro Sepuh. Pak Haji, ki mertuamu ya Pak. Nun sewu berarti kalau ingin jenengan ngapusi ngeprank kula. Mantu GR temen diprank neng mertua. Loh, jenengan ingin ngendikan Pak Haji, putrine jenengan ya picek budek ya lumpuh. Nyatane mau bengi tak cicipi ora? Ngeten Mas, aku ora ngapusi sampean. Tapi anak wedok ki lain daripada yang lain. Anak wedok memang buta, picek matane. Iso weruh tapi ora kanggo mriksani barang-barang sing madorot. Yang kedua, anak saya tuli budek, iso ngrungu tapi ora kanggo ngrungu barang maksiat. Yang ketiga, anak wedokku pancen lumpuh, iso mlaku tapi ora kanggo mlaku ning dalan-dalan sing ora diridoni karo pangeran. Dadi setiap laku yang golek ridone pangeran. Dan sampean datang 3 tahun yang lalu dengan membawa jambu separo, alasan njaluk ikhlase karo jambu separo sing pun kadung mlebet weteng. Tak pikir balah pilih jenengan ki wong lanang Joko sing iso njaga kesuciane rezeki, padahal sampene si Joko
tapi kok iso njaga kesucian rezeki. Tak pikir yo jenengan ki pas iso matuk karo anak wedok lan Allah ngridoni. Maka dari bapaknya yang sangat menjaga kesucian rezeki, dari ibunya yang sangat menjaga indera perasanya, maka lahirlah Imam Syafi'i. Sinten piantune sing boten kenal kalih Imam Syafi'i, sinten wong alim ingkang boten tepang kalih Imam Syafi'i. Cerdas, EQ-nya tinggi, daya hafalnya kuat. Bahkan bayinya Imam Syafi'i beda karo bayi pada umumnya. Menawi bayi umumnya kan teng kandutan 9 bulan sedoso dinten nggih Mbah. Tapi ternyata Imam Syafi'i teng kandutan ibu sampai 4 tahun guys. Tapi menawi Pak Lurah Bambang 4 tahun teng kandutan ibu metu-metu brengosen. Saleh benten tirakate Mbah. Ya Allah. Maka saking cerita mereka kalau namung badhe menyampaikan nek kepingin de putra putri soleh-solehah, orang tuanya dulu yang dibentuk. Tiang sepuh rumin sing dibangun. Nek wong tuane nandur apik sing disun panene saged apik. Aja malah nandur ala kepingine panen apik, wong sing nandur apik mun kadang-kadang panene durung sae. Maka in ahsantum li anfusikum, nandur apik mesti panene apik. Allahumma. Jam pinten iki? Jam pinten? Jam 10. Ki ngapurane Pak Kadus, matanya kurang picek ya. Takoni bener-bener kok ngapusi nganten anyar jenengan. Arep ngledeki mumpuni barang non sewu ingkang kathah. Saking mriki kula tesih pindah lokasi mulai pengajian sampai wayah dalu niki tesih teng Karsidenan Kedhu kemawon. Jujur mawon beberapa hari niki dereng sempat istirahat ngaso. Dados bojone kula ngrencangi kula niku kawit lebar resepsi saking Temanggung. Jur memang kula ngaji wonten sing rencangi dan bojo kula ngucap, "Oh, jebule awakmu kawit biyen ngene iki, dina ngaji sine ning perjalanan, turu yen ning mobil, turune mawon ya karo jagong ngene iki ya Allah metu-metu dadi urang." Dan kagunge kula wingi ngucap werni-werni bareng kula sowan Lungge kathah Ahlul Bait Nggarja ngendikaaken mumpuni aku titip fitrah mak ranyas atiku. Bunyai Lungge, Bunyai Nawawi ngendikan ngaten Pak Yai. Mak ranyas atiku ketika Bunyai Nawawi ngendikan titip fitrah. Sampean ngaji yo ngaji, tapi bojone sampean kuwi fitrah wis biasa mulang ning Lungge Temanggung kene. Dadi yo saiki si direncangi bojo ora masalah wong dadi nganten anyar. Apa malih fitrah ngucap sedurunge 40 dina ya durung ngarep ninggal bojo sik yang ngono. Tapi fitrah wis biasa mulang santri ning kene, ngajine kudu diteruske ben sesuk sampean ceramah ning jaba, bojone sampean iso ngaji damparan ora ketang duwe gotrakan ya kudu duwe santri. Ning walaupun arep duwe santri, ngajine aja kedul, kudu diasah. Senajan yo saiki fitrah iso maca kitab, ning ya tetep didukung ngajine. Sing akhire memang kula tesi mriki Temanggung Cilacap. Jujur mawon sederenge rabi kula niku duwe cita-cita paling seneng kula niku turu, Bu. Karena kula nek turu niku cuman 2 jam, paling dangu 3 jam Kiai. Karena kula nek ceramah sedinten ping 3. Saking mriki pindah teng Kledung, saking Kledung mangke dalu tesi teng Magelang kota. Tiap dinten begitu, wingi pagi teng Batang Pekalongan, sonten teng Pekalongan, dalune teng Pekalongan, dugi Temanggung subuh mangke niki. Mangkat terus mriki. Tiap dinten begitu itu sejak dari kula kecil umur 8 tahun. Jauh sedurunge jenengan kenal koteng Indosiar, tiap dinten begitu. Sehingga kula paling seneng adalah tidur. Mula kula cita-cita rencanane kula turu. Nggih, sik nggih. Mriki Pak Kadus mboten apa hasil infake mriki. Kersane mangke kula sampaikan. Mriki Pak Kadus ya Allah. Arep awet tok gemeter niku. Iya. Nyetrum nanan Pak Kadus ya Allah. Siap mangke kula sampaikan. Memang kula cita-citane sadurunge rabi adalah
Sesuk nek wis nikah aku kepingin turu. Jebule malah lebih dari turu, ora mung turu tapi dituroni. Mara sepuhe kula delo-delo, "Saya to Mbak mumpuni pedekan rumi napa pijetan?" Ngaten. Mboten usah pijet-pijetan, sing pijetan dina-dina bojone kula. Padahal mung nderekaken ngaji. Ini sing pijetan bojone kula saking kagete mergo mboten biasa teng perjalanan. Maka alhamdulillah barokah panjenengan sedaya paring doa restu teng kula. Walaupun jan kala wingi mboten kondangan teng Cilacap nggih. Iya, aku ora ngundang sampean. Selanggar wong racan tak undang mau nek tenggen kula ngentek-ngentekno malah repot kan. Guyonan. Sale wingi jan aku mbukak amplop ana sing sakmene amplope isine 2.500. Mau hajat gedhe ngono kira balik modal aku wingi. Aja niat hajat golek bathi niku ora usah, Bu. Jaman seniki ora ana wong hajatan golek bathi. Niatke nggih mulyake tamu, insyaallah pun berkahi sak turunane Allahumma. Hari ini pikantuk dana infak untuk finishing aula depan Masjid At-Taqwa dari hitung cepat pakai Quickon. Pikantuk dana sebesar 10.335.000 rupiah. Ulang. 10.335.000 rupiah. Alhamdulillah. Niki tanda ngenjing tenggene Siratal Mustaqim, lek mawat nyebrang Siratal Mustaqim karbatil khatif bagai kilat menyambar lep ber langsung tekan swarga. Allahumma. Inilah kami pemuda dan warga kerajaan pimpinanipun Pak Bambang. Tepuk tangan dulu dong. Mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, diparing ilmu ingkang manfaat, paringi rezeki ingkang barokah, keluargi mawaddah warahmah sakinah, dados keluargi sing ahlul jannah, masyarakat ingkang ahlul ibadah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kesesok kondur awit samangke fa insyaallah panitia woro-woro sekedap oh nggih mangke woro-woro kersane panitia nggih ingkang paring pirsa nun sewu niki kersane tidak oh set woro-worone wonten Bapak Mara sepuhe kula niki. Pinteran banget saiki panitia. Mula wingi ana sing ngerencana arep nanggap satu paket Mara sepuh karo bojone kula. Dados Mara sepuhe kula ceramah kali ngasta wayang, kula sing nyinden, bojoku sing ngendangi. Ora diundang dina-dina ngendangi aku kok. Bojone kula niku wong paling sugih sak ngalam jagat raya Indonesia. Mergo napa lho bojoku dina-dina iso nanggap mumpuni no. Paling sugih. Hari ini ada informasi datangnya dari kepanitiaan Kalinongko. Kemutane wawa. Panitia Kalinongko Kebon Agung, pengajian dalam rangka sadranan dan pembukaan selapanang fa insyaallah akan dilaksanakan pada hari Kamis Kliwon besok siang, tepatnya tanggal 23 Mei 15 Dzulqa'dah wonten ing Kalinongko Kebon Agung. Dengan mubalik pembicaranya wonten 3 Romo Ki Haji Dr. Andes Usman Ridho Mara Sepuhku. laris. Ojo dilaporke Mara Sepuhku. Yang kedua ada Kiai Safrodin Bandung. Aku kok bar mbojo malah tambah lenjeng. Jane kula pun diomongi kene bojone aku ora lenje-lenje, Bu. Sakjane wis mandan mareni aku ben ora pati lenje, tapi kadang-kadang kelalen. Nah ya enggak ora lenje ora akeh.
Yang kedua, pembicaranya Bapak Ki Safrodin Bandungan, lajeng Kiai Haji Asy'ari Kadiwangsa Bandungan. Pun iring kalian grup sholawat rebana The Citra Religi saking Magelang. Ngenjing Kamis jamipun berarti siang bakda luhur niki. Sumangga pun rawi merga niku marasep wae kula. Sumangga ngaos kali sinten kemawon nggih sing semangat bene istiqomah nggih Bu nggih. Matur manun sangat Pak Kepala Desa telah mendukung kami kegiatan pemuda wonten ing kerajaan. Matur manun sangat sinom-sinom pemuda saking kerajaan mugi-mugi saged istiqomah ngurip-urip Islam. Panjenengan sedaya sabibaré doa mangke ampun kondur ampun cengkarumin ayo doa badhe dipun imami kalian akhinal kiram Romo Kiai Haji Mukhtar Syafi'i kagem derek mengimami doa pengasan dinten menika sumangga saking kawula langsung bae Pak jaran mampir ini. Monggo doa panjenenganipun Romo Kiai Haji Mukhtar Syafi'i kagem derek amberkahi pengasan dinten menika sumangga. Saking kawula matur mbanun sanget, mudah-mudahan saged kepanggih malih sanes majelis lan panjenengan kondur kanthi rahayu jeng widodari kali saking sambi kala menapa. Lungguh rumin Ibu doa sawetawis nggih. Saking kawula sedaya lepat nyaki papunten usiku wa nafsi bittaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.